kil-kil petak ngadep ngalor mangan kikil sing enak noleh Kang Jamil dijak mangan buta cakil. Hop tuku buah nek buah gedang senengane adikku sing prawan areke ayu senengane kaosan ka adik be kaya gembol kucing anak. Bandrek suayu wo. Aku seorang seniman tiap hari tak berhenti makan badanku sehat seperti Superman senang aku tuku sego buntelan aku ingin jadi Superman terbang tinggi di atas awan kian kemari terus begadang cari cewek yang masih perawan dapat pacar gak punya uang pikiran pusing cari sasaran terbang tinggi nyorot nang laran cari omplong didol kilonan duwe andok wong loro mangan bakwan barek soto mari soto imbuhe bakso mari mangan bakso mangan bae prautu aku dhewe mongso heran urip ana jaman kemajuan kadang-kadang sampai digawe nyanyian macem-macem anane keanehan sebagian muda-mudi biyen nek pacaran tolek gon sing sepi kendel-kendel arek saiki no padang-padang wani jemok pipi aku seneng nduk peteng-peteng kepethu arek wedok tak anggap rawan terus tak ejak nang sepi-sepian rasaku arek wedok dadake Kang Paiman namung semanten sairan kula sae lan boten borong karasaya lali-lali dolor wong sing lali arane wong sepekon iku lho wis jalukane bos sik aneh-aneh rasane ya panjenengan sembarang golek sego pecel tok ya akhire ya apa ya. Ya dikae rawon ya dikae pecel mbo. Masa aku sing kari ki enak ta enggak iki jane. Ya kari mlebune ae ya mlebune rada tiris ngono ya terus rasane iki. Nek kadek macet. Lah wis dijaluk maneh montor iki lho. Lho, War. Ya apa kon niku? Apa? Wis bener ae. Lah masuk pancet sing dhisik sing ngono. Saiki lek gak diobangno lek ya kaum pendengar iki lho. Lho wis ngerti. Tapi kon duwe perasaan. Apa sih? Lho ana tangga lara kon lauk-lauk iki lho. Pikiranmu iku kon dekek endi? Kon titipno ndek pitik ya. Tangga lara sebelah endi? Lho ya apa lah yu minten iki. Lara apa? Awake lak lara gabaken panas. Oh lara panas. Iya. Nah, lara panas tak gawe dulinan lek tambah waras ah. Dulinan apa? Ya iku mah.
Ya gending-gending man. Lho. Iya. Oh, paling peno gak kira iso coba. Lah nek kon seneng bareng oleh kono ya apa lho wong loro mbok ya masih gak bantu-bantu apa-apa iki ya bantu pikiran. Nah, ya engko asile nyuwara iki tak bantokno cek gawe ngobati ngono lho karepku. Nah, kon niku gak iso-iso ae kon niku. gak iso-iso ya apa wong iki lak teko akal. Kantongku suwal. Lho. Wong iku gak sualan. Oh, teko akal. Teko akal wong iki. Iya. Panjenengan kon tak pikir ya ono benere tapi ya ono klirune. Tekon ndi meno iku? Gak ngono. Sapa? Peno iku mang tekon ndi? Omonganmu kaya wong tandes deles kon. Seneni bojone cak padi ngono kon. Mlaku tok gak leren. Ya peno iku. Kena iku gak mampir ingsun iki lho, lara kabeh. Mesine ya. Padi. Awakmu iku nyeluk cak barek aku iki, War. Temen. Ya apa sih? Bapakku lak dulure bapakmu ta. Iya. Kadek misanan, mesine ya tuwek aku. Tapi nek dipandang wong iki lak tuwek aku ketoke. ya mergo untune entek kok apa pisan. Ah, wong ya didelok pernahe ta. Lek jarane wong Jawa durus. Iki timur iki. Kon niku Mas ya kon niku pernah tuwa tapi aku mosok tahu pencilaan ta mek kono. Lak gak tahu. Makane ojo sampe pedet seduluran iki. Perkara bapakku wis gak ono ya. Iya. Iku manjane wis. Aku mosok mikiri sing gak ono. Iya wis ngerti aku. Mikir untume kok siung. Karisi tok kon siung-siung kan niku. Biasa mesti wewer-wewer arek wedok ngalor ngidul. Kon niku hancur-hancur lho. Aku ketok nduk prapatan ngenane arek rokan ijo sapa iku? Lah kon niku ketokmu. Arek cilik kuning. Ya sapa wong sing ambek aku iki? Iya. Ya apa lho? Lah takon sampurna iku, Pak. Sapa iku? Wong anak cak sampurna tak sabrangno ngono. Lah apa arek samono gedene? Arek gedhe lho sing perawan lho. Gedhe kritingan. Nah, aku ro iku. Masuk sir-sir aku ah. Apamu? Wong jang-jang aku. Arek sing gunung sih iku. Ngawur ae, dilungkas nyusul ngono. Cis kacang buncis ekstrak. Halo. Ya apa? Wis pimpinan. Berilah Baik. didikan. Kok dinanti di sini sih saya? Iki ngomong apa sih? Kamu lah sir-siramu lak ngomong apa? Ya benere ngono jelasno majasi ku apa ngono kaya kon iki Lah ngomong iya, sak mbok lubune. golek nggon sing strategis. Ya apa nggon Kono prapatan lho. nggon Semayan. Ono strategis nduk Tanjung Alor nggone lalar-lalaran. Iku ambek Kayak ambek gomplong sak kilo 250. Ditenono nak sandalku dirubung laler. Golek nggon sir-siran iku ojo nduk kene. Oleh ngomong ngene aku wonco kebatut. Kenalaken Dik, kula Kenal cacakne niki, cacakne Munawar. Oh nggih. Nggih, misanan. Kula tini. Oh nggih. Pinten wulan sampean dikenal nih? Meripatmu kok Lho. ndelikan kan. Wong takon kok gak oleh sih. Mbok wis setengah merem. Pinten wulan niki kenalan kali Munawar? Kenalan niki mboten batas sih kok kenalan. Tahu numbasaken napa mawon? Niki. Nggih. Alas sandal japit. Sandal jepit. Nggih. Ya anggur melak aku Dik tak tukono bengkiak. Kok sir-siran jalan sandal jepit, Dik, Dik. Omahe tak bangun ngarep kon wis tak ganti Ganti apa? triplek saiki tak ganti plastik. Iku tambah nemen cek kata-kataan kayak kaca ngono ta. Sing sabar mawon ngomong dulur kula niki. Arek niki pancene ceguk, minta. Temenan. Ceguk wong tangane moroan lho, tangane moroan mawon. Iya. Moro teng pundi? Lah teng niku tenggane kanca-kanca ping pinten man moro tangane. Tangane dong sing moro. Ngelumpuk jane 5.000 tange dereng nyaur. Oh iso lah kan cek sini-sini Tapi sampean asal niki pun Mas nemu masak kebo. temenan, Dik. Engko sangakno Sing rebut arek niki arek pundi mawon. Lho, lho, lho. Pun sakit kenekaken. Temenan. Wong sing winginane enten gang dubur-ubur mbon kenek arek niki. Kenapa apa niku? Lah nyolong balung. Wong rumah samu kerek aku iki. Pak menengo tak omongane bakal bojomu iku lho, cek gak kaget. Pun kaget. Temenan. Warane iki wis Boten lan apa sih? lek mboten enak atine muring-muring elek. Temen. Sembarang disaut. Sampeyan kula kandhane enten pacul saut pacul. Nggih. Linggih saut linggih. Mosok sih. Lho, mburine omah memean iki. Entek enten lek 5 maneh. Iya, Cak. Eh? Iya ta. Ojo direken ngomong itu lho iku terang-terangan ae. Ngisir kon sakjane ngono. Kok lha apa sih? War-war kok. Ah, Sok ngono ta. Aku iki lha apa sih wong bojone Lah aku pengen delok kedadean lho. Temenan lho aku durung mendalem temenan lho. Nek Enggak. pancen kon sir sakarepmu wis, aku tak ngalah gak apa-apa. Enggak, Dik sayang adikku. Aku iki gak ngono-ngonoan wis.
Ayo ngini-nginian ae. Tahu ditumpakno sepur, Dik. Men tahu. Mun tahu. Mboten. Lho kan iku lah tak tandhi. Kapan? Tak pikir wong papat. Ngono iku. Jan nglencer tawar kono iku. Wis nang taman remaja. Kapan sih wong dudono gambare tok ngono? Ayo gambare. Ngawur ae. Wong ojo ngono, wong jangi sirisiran sing mesran. Mesran. Padane uli mawon. Ya sing mesra ngono lho. Mesra. Ya mesra. Nggih. Takono nek nonton film gak remeh-remeh. Film napa maneh? Lulu. Paling ning tenggane Simo. Lowamu napa gedhok iki. Alah kon iki dijak ping 11 ya kon. Tapi masih ngoten mboten ana apa-apa kok hiburan. Mriku ceritane nggih api-api. Temenan. Nggih. Kapan-kapan dolen teng griya, Dik. Wong kula nggih enten kutha. Saking niki lak tepak teng desa niki enten perlune. Jaan apa, Cak? Perlune mulai nang desa lek dodol karangane. Sok ngono ta. Wis waran paman aku mbok kapan rono ya? Iya. Wis. Dik, nggih anu mun sugeng tindak nggih. Tapi nek gaweku aja lali lho. Ya kapan sih? Nek gak salah ya tahun 3000 be. Sampeyan ku sing mesti ta, Cak, nek ngomong iku. Wong wis Kapan ngono dirembuk gaene? ngono lho. Wong wis dirembuk ambek wong tuwa-tuwa ngono. Wis gampang nang diresmekno ya. Iya. Diresmekno. Wis nang mulya nang Iku mang disugeng tindak awak dhewe jangan nandi. Mbah iki. Kok disugeng tindakno lho. Lah bae tang pundi-pundi sampean macet tang mriki Gak jang. ngono setengah nondong kan niku. Lho gak ngono aku tenek perlune aku gak iso medhuk suwe-suwe ya. Iya lah. Ya? Iya. Ayo, Cak. Ngono. Kalau nak setum. Ono setum ngono. Lho, Cak. lek mulya aja mlaku cek gelis. Lho ya kan iki. Melayu wae cek gelis. Ya Pak. Melayu wae cek gelis. Teko omah melet aku lan. Iki lho. Oh, Apa iku? kari belum tok iku. Halo ya. Oh, iya. Wah, dais ya adu lek munawar karo arek iku. Lah aku ndek utang iki yo brek mangkane wong iki kereng. Sumpah aku iki nandi ki enake golek objek nandi. Kulak sembarang rugi ae are. Pringisi. Loh. Kak pernah ngomong sing kenal apa pringisi iku. Lah iku nek omongi wong Jawa iku apa aran iku? Permisi. Lah iya cocok mek contonge beno iku. Mano kacang wae ana contonge wae. Teko ndi, Kak? Teko ndi? Aku tole awake benu. Oh, nek benu nduk kali Bogor benu. Benu sop ya. Benu anu bojone Mbak Su iku sih. Lho, aku gak tole bojone bakso, tole benu. Awake benu. Benu melok tajab. Armada kono nduk Malang. Tole awake benu iku awakmu, awake kono. Oh, goleki peno ngono ta karepe. Iya, tole benu. Ngono ya penu, Kak. Iya nek kapan wong Jawa iku beno, tapi nek kapan wong Madura gak iso ngomong beno iku. Lah iku Mang. Iya kebrojo, Dik. Ono parli ta? Ono parli. Nek parli gak iki gak dodolan. Parli biyen ngerombeng, Dik. Ya. Saiki gak ngerombeng, Saiki Dik. diwalik ya gak ngerti. Perlu gak perlu? Oh iya, aku iki ana perlune ambek awake beno. Saiki lak ngetan, Dik, yo. Lho ngulone, Kak. Ngulone. Ngetan panas e mung gak enak. Lho saiki awake beno iki cak ngetan iki. Nah, urung ngetan iku buntu gange. Ngeten iku lho goblok Oh, ngeten. ngeten ah. Oh, ngomong ngeten awake beno iku gak. Lho, lah sampiyun ya napa? Iki sing tadi Madura iki sapa, Dik? Wong sing tadi Madura aku, malah beno sing ngomong Madura. Terus ya apa sih, Kak? Genah iki apa? Iki- Barang sing dhisik kaya apa? Iya barang sing dhisik tak jaluk ambek aku. Lah barang penuh Lho gak tak barange. Apa sih? Lho, aku sangat barang opong tak jaluk kok. Ya sepeda dhisik kok. Oh lah opo aku njaluk sepeda. Lah sing endi? Lho utang peno iku ya apa gak nyaur-nyaur. Ya sing ngene lho, Kak, wong jeneng aku iki karo peno lah njaluk salak sih. Salak pirang keranjang 5 keranjang. Terus sawo 6 keranjang. Iya. Terus apukat. Lah iko belum iko. Lah iya iku tak dol nang pinggir rembong, Kak. Ono prau tuh nyasar. Dadi gak oleh pelari diplarisi prau tuh cemet kabeh campur lemah iku. Dadi panganan iki wis campur lemah ditobro prauto. Iya, Kak. Saiki wis entek iki yo. Entek, Kak. Yo susur, Dik. Oh. Oh, apa ayo susur. Ngomong subur. Subur. Apa ngomong subur? Lah Saiki ya apa tak jaluk duwike. ajaji piro sih, Kak? Lho iko nek aji-ajine gak akeh, Dik. Mek piro wis 3 juta. 3 juta, Dik, titik. Ini lho, Kak, pernah iku periksa nang rumah sakit jiwa. Lah, apa, Dik? Barang wis 11 keranjangnya 3 juta iku lho.
barang ya apa? Lho. Iku tak kira-kira ana lek 50.000. Terus utangku sing dhisik pira? Sing dhisik iku utange 30.000, Dik. Aku njupuk wedhus meno pira loro ya. Wedhus loro iku tak gawe sewidak, Dik. Terus kucing iku papat. Kucing papat iku imbuhe, Dik, ya. Lapo kucing kak? Kucing kak kreken, Dik. Oh, bae diregani pisan. Kucing iku biasa sing apik kucing iku Sulkan Seno. Wis senengane kucing karane Davis iku. Dadi lek digonggong krupuk kabeh ana kira-kira Iko digonggong krupuk iku remek, Dik. Remek. Digonggong krupuk iku wis sewidak ambek 90 150. 150. Saiki kono ana dhuwit pira? Wis. Saiki iki ana dhuwit mek 40, Dik. Ya iku tak silit dhisik ya. Dadi tak silit dhisik iso tambah dadi 190. 190, Dik, ya. Iya, tak Ya silit. iki dhuwit penoko 40. Iya. Dadi 190, Dik. Iya, Dik. Aduh endi aku patenono? Oh, perlu aku dorong nyaur saiki njaluk dhuwit maneh. Gak ngono, Dik. Lho, Kok melok Dik. Aku belum celuk, Dik. Aja guyon lo. Ya wis. Telo aja guyon lo. Lo aja guyon. Wala bojo. Iki lha apa mundur-mundur iki? Lah peno mecicil ambek aku. Ya Kak aku dhewe ngerti sur meja ono ulane. Iya. Aku wis gak nek gelung peno wis carane. Lah awake peno wis seru, Dik. Ciriwanti lelewa ginawa mati. Iya, terus Dik. Iya kapan peno bongko? Nek kula kilono aku bongko. Wis gak nyaur wong dibongko-bongko. Guyon Pak, guyon. Wong lek tegang terus gak guyon lah akhirnya gegeran. Iya. Geger gak perlu. Kapan peno merunu? Kapan peno merunu? Ya ni meni. Lo meni aku mrini. Meni wis mati, Dek. Peno cok marani meni saiki meni. Wong dhek dhewe gak epleng ngomong gak karo-karuan. Epleng iku apa? Dik? Kapan peno mrono ngono lho. Iya lah, iya nek kapan wong Jawa peno mrono, wong kula mrono. Aku janji. Aku janji Janji mrono. ki omahe iki Dek gubeng. Sopir ra iki janji. Jare saiki nang Sumatera. Gak, tetep lho kono, dulure kari ono. Janji sopir. Enak iki didrong-drong ya kono. Cok guyon. Oh. Cok. Cok guyon suarane cacak wis entek. Ayo kapan Dek dhewe? Ya wis ngene. Ayo pesek Dek. Peno pesek ya. Ya ditunjuk dhisik cek pesek. Lho iku lho pesek ku duwe iku lho ndi? Pesek. Iya ndi. Enggak iso cara Madura ya dadi Madura ngono. Iso Dek, tapi omong keslega Dek. Ya wis dina Sabtu. Sabtu ya. Aku teko rono. Aku saiki tak obat dhisik. Aku tak obat dhisik. Peno ku mati tak kaso. Tak golek selegrengan. Slegrengan iku apa? Tak golek dhuwit engko tak terno nang nggon peno. Oh, trek kebyek iku. Arane wong saiki kudu kebyek iku. Ya sembuh karepmu tah ngomong. Iku cari wong. Ayo Dek saiki dolek kebyek iku lho apa arane? Golek selegrengan cara nggonku. Yo iki cari kapan wong bahasa Indonesia dolek obyek iki. Iya wis. Yes, balik ya Kak ya. Sip Sabtu ya. Sabtu sore jam piro, Dik? Sabtu sore akeh kancane. Awake penuh ki ngacak manyanyi. Oh, Sabtu sore. Ngacak manyanyi bener. Loh, masih aku manyanyi wong suaraku mardu. Iya, secena suaraku gerogot. Ya jam Ya, pitu. jam 7 ah. Ya, Sore apa esuk? Jam 7 sore esuk Dek kena. Lho kok sore esuk ya? Ayo gak esuk sore. Ya sore Kak ya. Iya. Esuk lali. Ya tak malik Dek ya. Tak malik. Wah kon glondong bangga. Malik iku Dek. Balik ah. Yo padha ae mek malik. Iki Madura teko ndi rek? Kak. Oh ya sik tengen iki wong iki. Lah apa nak celak-celuk? Krungu ah. Heh? Krungu. Nah, rumasane dublak bener. Yo krungut. Iya ya. Cari guyon. Cari guyon. Sik iso ngedung sik Kak. Heh? Iso ngedung. Lho Dek ketung aku Sik. ate gelem ngitung Dek. Dublak peno. Mosok kepino. Sik kepino. Tak ngitung ya. Iya. Lah olah. Kacamu ni Dek sengkari. Kono kakean man wajan Kak. Apa makan wajan? Sik, coba sik. Masih aku lak iso cara Madura sik. Kene jula-juli sik. Iso Dek iso. Iso ah. Iso jula-juli. Sik tabun Dek. Ya. Nah. Enak. Jula-juli iki. Aku Dek. Apane wong Jawa? Jawa ya apa? Ya itu kan jula-juli. Tarik. Sapa ngedung dhisik? Sapa sing ditarik? Kamu tarik suaramu Kak. Suara ngitung dhisik. Aku tak ngitung. Cocok ngomong ae tak ngitung. Ngedung apa Kak? Ngedung apa Kak? Itu cara Madura. Cara Madura ya? Ora wong aku mek wong Madura. Iya iya ngedung cara Madura. Cocok ngomong Dik. Kak. Aku tak ngitung. Iya. Heeh.
Sing enak. Apa nih? Sing enak. Iya. Tak ngitung nek cocok. Iling-ilingen Kak. Iya, sampe lali. Sebab nek gak Cak ngitung peno cak ngomong, mangap cak ngomong. Jane gak mangap ono orang-orang ndi pasti. Mlebu cangkem sak karo sarapan. Cok ngomong nggih tak ngitung. Simpang le rumah sakit kana wang lewat tuan dokter capek ngabuti jole ngono jare enak suarane. tak gampang le jadi reng laki wang lewat mundo pinter cari mese jole Apa saiki Kak? saiki wae penuh Iya. Bless. Nek ku ngitung apa iku? Nak, Ngitung terus apa iblis iku? sing ono ukarane. Iya terus-terusane yo ono. Terus. Terus melarane wong iku. Aduh bingung ora musik kakak iki. Terus Ono maksudnya. ono terusane. Tahu napasku ya? Iya. Pasar aja penapun Malewo ngoncoma Malaya otoreng maneh Gile. Pangakona sedeki Prabu Tak nyaman. Malewo bareng ateku anak Matoreng beku Oh nyaman Jola joli sarung barongan. Duwe sare kene. Sare kore kanan. Kabar duline bojo barongan. Dianggape bojone dhewe kanan. Saya bojone Dewi kok Dewi. Tar sempang le rumah sakit. Janji tuan dokter capek angkote maneh. Gile sami saus. Gampang dadi reng lake. Janji tak peter nyarena pase. Nek kaya kodho nek. Nek. Kartu lo, awak aku tak balik nek. Aku tak balik. Balik ya balik Kak. Aku iso nyali deh Iya. ya. Utang peno nyawa. Kena jula-juli iso ya. Wis enak jula-julimu. Jula-juli iso tapi suarane nek. Jamu nanggonku mben. Yo, coba apa dik? Lho ono ya. Oh iya dik aku jaluk tolong dik. Golek ya Aku jaluk tolong wae peno. Golek sisikane pring petung ya. Pring betung. Pring petung. Iya dik. Terus golek apa engkes ya. Tes piro kabeh dik? 5 gak akeh-akeh. Iku dideplok apa diuntal urip dik? Diuntal urip ya. Gak, engkes engko ditunu. Ditunu. Oh, mati ya. Dipek awune. Awune. Terus nguntale mbelek dibuntel wong patrol ya. Terus cari dicampuri deplokan beling gitu ya. Oh tak tutuk apa ya bener. Sih, Kak, walang kekek iso no? Walang kekek. Perlu Walang- apa walang sih? kekek? Perlu ono tim dadi gak ado-ado golek. Awake penuh iki parsemon yo. Fotone walang kekek. Iya. Walang kekek, walang kes. Walang apa iki? Walang kadung. Ono dik. Walang bongko. Iya. Walang kayu. Iso ya? Iso. Si tarik nggih. Sing ditarik apa dik? Ya iku lho, can iki lho kaya. Oh iya iya. Oh sing manyanyi iku. Iku manyanyi. Ya dadi ku menyanyi. Ya manyanyi dhisik dik iku. Kapan kon menyonyo? Iki ditarik teko swara. Iya. Awas rungono dik. Cat
cacing. Oh, Kak, kono jare iso ngono iku. lah iku ditak apa ya, Ngene lho. Iya. Catut. Liru Dek. Dek. Oh iya ya, iya. Capil. Catem. Tarik desi saya penuh, Dek. Canting. Ya, penuh sini tarik di. Canting. Canting ndi iku? Cantinge Solikin. Wae penuh iku iso. Cantinge Solikin. Ya. Tarik di sik. Canting. Oh, canting. Iya. Jali. Yo. Dorong, Dek. Durung ayo senggaan kok ya iyo. Oh, boleh turun. Paman. Gerendam, Dek. Wong bedak. Apa iku wong apa, Dek? Wong bedak. Wong becak. Ngawur ae iku. Apa? Wong petak. Wong bedang pangkalan kali. Ya pangkalan. Pangkalan kali. Apa pangkalan Juanda? Kok berarti Bedura kok diceluk kran. Wong dadi Bedura diceluk kran. Ah jenengmu Sokrat. Iya. Bisa ya bener. Putung dengkule. Ngawur ae. Apa? Putung buntung teh. Nuruti penuh gak cocok blas gitu kan. Putung wote. Ku kenapa wote kok putung? Iya. Wis kabotan sing nyabrang. Putung wote. Putung karo wong ngesis. Putung wote. Nah, enak Dik, terus. Ah senggepu teng atine. Iku sing kari kemang suarane nambas, Dik. Ya Kak wis Kak. Wis, Dik. Ya. Aku mlebes mili, Dik. Tak balik ya. Ya. Penontes suara. Jam 7 sore ya. Ya jam 7 sore. Jam 7 sore dolan sama penoyo. Karepku cek lali utange ngono. Ah sing penting iki mulih nang desa wis. Thank you.